Zaman saiki wis zaman modern sing nganggo lurik. Kuno. Zaman saiki wis maju. Apa kowe iki nganggo klambi lurik? Ketinggalan zaman, Bosku. Apa ta? Wong aku seneng nganggo klambi lurik, di klambi adat awak dhewe, klambi pas paten. Ngerti ra kowe iki? Mulo, aku ngerti kalian ketinggalan zaman ngono kuwi. Ngertiku klambi sing modern iki, klambine koyo artis Korea, genah api. Kowe iki yang seneng karo adat Jawa ya rasa ngecek undangan ketinggalan zaman. Ya sak karepe dhewe. Ono apa iki kok ribut-ribut? Menikah Bu, nang kalihana ngecek kula, jalaran nang busana Jawa katane ketinggalan zaman. Wis, rasa perlu do padu. Neng SMP telu manis sego kene iki ana loro mata pelajaran sing dipelajari, yaiku basa Jawa karo basa asing. Nah, ora mung siji wae sing diunggulke. Noni, Ana, sampeyan ki wis apik sinau budaya luar karo bahasane. Ning, aja terus ninggalke budaya Jawane awak dhewe. Kuwi iki identitase awak dhewe. Yo. Luriska, sampeyan ki wis apik lho sinau budaya Jawa. Ning, yo terus aja lali ninggalke sinau budaya asing. Nah, sesuk nek sampeyan wis iso budaya asing, basa asing, sampeyan iso ngenalke budaya Jawa ning luar negeri. Nah, men ora mau sik ngece yen budaya Jawa ki ketinggalan zaman. Ngoten nggih, Nduk? Luriska? Ibu. Ya. Tur ya, Nduk, saiki ki Indonesia ki wis duwe beasiswa saka pemerintah. Ben kowe tetep iso kuliah ning luar negeri. Nah, pas kuliah kuwi kowe kudu tetep ngugemi budaya Jawa. Pas kuliah kowe kudu tetep duwe sopan santun, tetep nganggo lurik khas layane awak dhewe. Ben do ngerti wong Jawa kono nek Indonesia ki ya duwe identitas sing ora kalah saing. Ngoten nggih? Ibu. Anane Bu, menapa kuliah di luar negeri menikah aman? Kula aja yang dipulih. Aman, Nduk. Saiki Indonesia ki wis kerjasama karo negara-negara nang Jawa kono. Dadi yen kuliah nang Jawa kono ki wis aman banget. Nah, mergo ngopo nek ana apa-apa sampeyan ki iso lapor nang kedutaan Indonesia. Semono uga sekolah nang SMP telu manis sego kene. Yen ana apa-apa sampeyan yo iso lapor. Nah, terus sampeyan kudu dilindungi hukum. Ngoten nggih? Ibu. Ning Bu, yang badhe kuliah anggota sidang atau Bu, pengurus SMP? Lah, kowe kira ya dadi ulang IT to karo kuliah iki, tak yo ngerti sosial media. Oke, Bu, laras pulau dinamika budaya asing saking sosial media. Kula bidang sosial media Bu, ning kula tetep remen budaya Jawa. Nah, kowe kuwi iso gawe konten bareng sing positif, isine nerangke budaya Jawa nganggo basa asing. Nggih Bu, matur nuwun. Ya wis ya, ngono wae. Ngono udah njaluk ngapura. Sepurane ya, Riz. Matur nuwun, menika kula wau saking SMP Negeri 3 Manis Renggo. Suwe ora jam